lagune diaturke. Monggo Pak Agus. Mas Garo piye kahanan jaba? Alayo alayo Jaba kono ya wis ana sing siap pengen nyumbang lagu. Sinten? Biasane juragane wedhus Mas Garo. Oh iya. Iya, iki mumpung Mas. mumpung ditenggani keluarga besar saking Trucuk Bojonegoro. Terlihat orangnya sudah indah-indik di luar. Oh, indah-indik ya. Iya. Nonglek-nonglek ngono kuwi lho. Iya. Nanti dipersilakan untuk mempersiapkan diri. Iya. Kemarin Mbak DP sumbang dono swanten. Mambengi urung patek katek kono. Mambengi urung. Ya kentekan wektu urung sempet nyanyi akeh di iki diaturke engko wektune nggo kanca-kanca Karang Taruna apa meneh Pak Garuk ben katek. Iya. Ayo, teruske. Tresno iki Se
ini nanti untuk muda-mudi khususnya untuk Sumberjo dipersilakan untuk memberikan doa restu untuk bersama pengantin berdua, monggo. Ya ketua muda-mudi ini sapa Mas Dapa. Iki aku minta maaf banget ya Mas Boga. Apa? Iki arep kenduangane guminyak koyo apa aku ki enggak bisa nek kon goyang koyo biasa. Oh, ora masalah, ora usah. Ora Aku iso. malah horeg anjar iki umpama ora nganggo taplak kecantol kowe gundule iki. Iya. Olah ngebur Dik pisan. Makane Nah. kayak aku lah biasanya ya pargo Iya, tekan nek bawah tapi melihat situasi. maaf ya, maaf. Iya, banget. yes. Alah. Mohon dimaklumi. Terus iki mau ya ana pesenan, Dik. Ana sing WA, mergo iki ana sing live streaming, Iya. nonton langsung. Mengko perwakilan dari muda-mudi mau jare Mas Jalu. Oke, siap. Nyanyi ya Nanti Mas Jalu Ya, disuruh ada yang nyanyi. request tadi Mas Jalu ya nanti ditunggu. Baik. Oke. Terus ke. Tresno iki. Yo, hae. Iya. Ayo, alayo. Katon kowe ra pandeng. Sajan aku wong orang Yo. Jian. Terima kasih.